kencang warudaya mak-pong bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Bukulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sanjane para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara inggih manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane angka loro rusuh ana bojone angka telu rusuh ana anake mesti bakal muntap inggih mula jeneng mokal Petruk ki atmaja kita Petruk ki anak kita inggih Petruk kuwi anakmu mula jeneng mokal ento kita mbailani karo Petruk kantong bolong ya mong ngene ya Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah inggih Bukulun sartane Petruk kantong bolong apa dene Bagong kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu mula mengko perkara kala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar oh ngaten Bukulun ya wis ngono wae ya Salantara kita bali marang kewajiban kita Petruk ben bali marang Marcapada bali marang Karakadempel oh iya ngestaken dawuh ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata nggih ngestaken dawuh Bukulun wis ngono wae ulun kondur makayangan sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Bukulun ya wis karya slamet ya Petruk bali ana Marcapada mriki ngestaken dawuh gawe geger ngawal ngapa iku jare tak tarani Rafia mula mabur tiba neh wah trondolo tenan dewa kok digawe wirang ulun ki pujagane dewa lho kok setute ditaleni Rafia mula mabur kok bali medun meneh upama udu jeneng kita dadi apa kita dadi wong kurang ajar lagi gong wis gong mengko gara-gara meneh kowe pedhot dalan ki terus angel eling angkat truk ayo pokoke wis iki wis ngono wae kok talene ajar kowe ngono ya njaluk ngapura iki mergo pakak ayo jangan yang apa kowe wis to kon ndara rampung-rampung wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku malah ngaku kok iya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti sing napa malih nggih Pak ketemu kali kula niku kangen kali bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh monggo aku iso ketemu karo kowe paling guayange ora jamak terus hami sak wong sing marai wetengku bongko nabuh bendina kok karo larasan kok ora pas ya karang sing jeneng swara iki ora gampang kok ya kadang kala swara pidato apik bareng kon nembang
ora pas larasan ya pirang-pirang. Heeh. Merti dusun ploso. Ya. Kaya sore mau kowe wis protes terbebani to. Heeh. Nek sing mayang awake dhewe terus esuk diharapkan ulu wetu ki cukul mati tikel awake dhewe sing merasa terbebani. Iya. Sing apik ya dirabuk. Ah iya ya pancen bener ngono kuwi. Kadang ya dirabuk. Heeh. Arep ming telo ming ana apa jenenge nunggu banyu sithik wae ya tetep kudu disirami. Ah iya, men supaya tukule apik. Iya. Syukur gelem mengawinke silang. Waduh. Ngawinke silang. Heeh. Upama kawin silang duwe tomat dikawinke karo rambut. Badine rambutan. Ya ora iso kok kuwi anak-anak iku ora. Ngene lho. Maksudnya ngene, sing jeneng telo supaya gede-gede dikawin stek. Dires, telo sing maune cilik-cilik dikawin karo batang telo sing iso gede-gede. Oh iya apik kuwi. Ya iya, men tukule ya gede-gede. Heeh. Pelem apa jenenge iki? Pelem gadung kametune cilik-cilik to? Heeh. Dikawin karo pelem golek. Yo. Engko metune iso gede-gede. Ya. Pelem dikawinke karo tali. Lho, dadine pelem rafia. Rambutan sing ana kuwi ora pelem. Ora nekat-nekat togot. Ame gak rusak katawe kok ya cilaka ta ya aku. Ha iya ya bener. Ngono ya. Dadi kudu iso mengawinke silang. Oh. Gedang kawin karo Memedi. Lho. Dadine gedang gendruwo. Kuwi gede-gede. Oh. Sing gedang dikawinke malah cilik iki gedang dikawin karo susu. Oh. Gedang susu mau ning kono kok cilik ta iki? Kuwi jenenge gedang susu, gedang mas to gedang susu. Ya pinter-pinter ya. Ayo malah rasane legi. Ha iya, ya pancen ya kudu ngono kudu budidaya kok ya. Ha iya. Piye carane kacang iki sesuk lek cukul panene iso gede-gede ya dikawinke karo kentrang. Kacang kok dikawinke karo kentrang iki maksude piye ora men gede-gede isine. Ngono ya, Gong. Ha iya. Pokoke tak suwun aja terus weweh luweh. Ya. Wis wayangan ya aja terus njagake dadi apik ning kudu budidaya. Sengkut gumregut masyarakat Ploso kene nggone gulawentah marang pertanian. Ya. Lan tak puja-pujake sumurbur. Ana sumurbur supaya endang dadi. Ya, banyune ora entek iso dienggo ngileni pesawahan lan kabutuhane para warga Ploso kene. Amin. Jaluk pancen ngono. Nembang ayo. Tetembangan sing kepenak ndak engko kokean omong ya waktune saya entek tembangane ora ana. Kowe sik sing tuwa. Aku sik? Ya. Aku tak nyuwun uler kambang, Truk. Wah, ngapae? Uler kambang kok wah ngene. Saking seneng kula uler kambang iki nang ndi mesti metu uler kambang. Padha aku tuh aku wis nang ndi metu uler. Uler kambang. Iya iya. Yo nembang sing kepenak. Apa liyane reng? Yo ya. Tak nyuwun iki ana sing ngirimi lumantar WA, nyuwun kok nyuwun. Nyuwun mijil ketoprak. Ya. Mijil ketoprak iki api-apian sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari sing girang ngabehi Katno Piyungan. Ya. Katno Piyungan sing nyegat piyungan Katno. Kok mayang idol parang titis kok nyegat nang piyungan ki. Arep ndi bocahe? Iya. Demen dadi pae kok kanca-kanca kuwi. Mula ngati-ati manut Sherlock wae. Ya. Neno coleng wayah apa iki santine rambut apa kuwi kendang. Oh kendang ki nek tangane dinganan iki pun mak
Kamu nih karo guyu apa itu? Kamu karo guyu kok ora. Berikan tuh. Ajar kowe. Get-geti, nek sikile kesleo meneh. Nganggo ikrak meneh. Nganggo ikrak mesti nganggo topi ya. Dasare yo kancane komplit ya, komplit. Bonang terus barang yo ditabuh. Wah iya kepiye to men supaya rempek regu regeng regem. Heeh. Kanca komplit. Komplite cacahe 24 bengi iki, Tru. Oh. Dadi aku mung kari njaluk keterangan saka sing ngendang. Kancane pira iki? 24 sing mboten mangkat siji. Ya tak gawe 24. Oh. Ane sing mangkat terus mangkat, ayo blong. Ora tok tambahi. Aku ki mau repot, 24 ya 24. Oh iya. Ya. Pak nyuwun diwalik Sendro angsal. Lah ngapa? Nggih nyobi Sendro. Oh iya, wah iya ra apa-apa. Cobanan. Ituku lho. Lah ngapa? Ora mesti coba-coba tenan ledhek. Dagangan nih. Oh, catetanku kleru terus. Ah piye? Men aku sampun tengah-tengah ngono. Waduh. Wah, edan. Apa-apa disambut e. Wah. Pipo banyu aja gawe kodheng entuk dene ngopo reng? Ledeng. Oh iya. Masa nek sumure bur wis dadi terus didadekke ledeng. Oh. Ledeng iki beda karo ledeng. Wo. Lak tendang mencelat lho kowe. Basa Jawa iki pancen cocok mirip-mirip sithik ning artinya berbeda. Iya, ya pancen. Aja ngece bakul apa, Kong? Aja ngece karo tatin. Lho kok karo tatin? Bakul tempe? Sak gebleke. Ha iya. Kowe iki rasa sok nembang. Wong iki larasane ora petuk kok. Titik-titik apa? Cepat sirahe ora. Heeh. Ora saling guyu ra tenanan kok pipis ngono. Tembang ya kuwi mijil ketoprak. Saka pelok dadi slendro. Oh iya. Areng ngaturke apa, Tru? Apa iso nyaingi tetembanganku? Aku tak nyuwun suarane Mbak Rido. Rido Wirama. Ya, iki men nyuara apa? Lah nyuara menungso. Nyuara apa kowe iki? Ayo, maksudnya tembange apa? Aja diarani ndak bocahe minder. Heeh. Men sakarepe dheke. Sing diapali apa, sing di sinau apa, men pol ning ngetokke swara. Men pol ning ngetokke. Swara. Ha iya. Mangga. Ngaturaken menapa jan wis Nyobi bajing loncat nggih, Pak. Hah? Bajing loncat. Edan, ya ini wis golek garangan lho. Ben mboten adem. Lah ya. Ajajar kowe wis adem rasane. Maksudnya angin saka kono wis ketampek awake Rido wis sengara kena. Ngandel ora, sindan-sindan ki dirungokke. Nek cengkok Mbang. Iya kowe. Cengkok Bandung ki kandel tipis. Dadi ora sembarang gunung. Tulungung. Sulendi. Angel iki ora saben wong iso iki. Gunung Galunggung. Kita suka ora. Sing ketok ya Gunung Merapi, Gunung Merbabu. Heeh, sing ketok ki Gunung Merabu karo Merbabi. Apa? Remeci kok. Aja diganggu ya, Pak lah. Apa? Aja diganggu. Lah, ini kan bisa bahasa Baju Mas ya? Kena wong kan apa? Kena wong kulon ya? Iya, wong apa?
Wah, ya sama. Wis kok ngendi kowe? Nyonge saka Gompong. Oh, Karanganyar. Rika saka ngendi sih? Majenang. Majenang ya dudu Banyumas kaya kowe. Ya masih lebu Banyumas lah. Ya iso mlebu Banyumas. Sih. Metune menyang ngendi? Iso Banyumas ora. Iso pira kali. Rika ini malah bales. Majenang ana ngendi? Lahirnya Majenang, kampungnya jenenge apa? Desa Mulyadadi, Kecamatan Majenang, Kabupaten Cilacap, Provinsi Jawa Tengah. Wah, ya cedak mari nginyong. Inyong yang Majendel. Majendel. Langka desa Majendel Pak langka. Anak bae aja kaya kowe aja ngene marang desa Inyong. Anak sih desa Majendel. Lah, kowe Nek desa bisa mlebu ora bisa metu. Kaya kowe jenenge Majendel. kowe mah gaweane dalange dewek. Ora sih nyoto nyonge. Rika nyong wene ngerti KTP Inyong. Desa dusun Majendel. Kelurahan Mandeker. Majenang kaya kowe. Tuli Rika ora mau sih nek Bang Caka Banyumas. Lah mbok ora kan ngomong lah. Lah nyonge yo kepriwe sih? Ora kepenak maring Rika mos. Ya dikepenakna bae penake kepriwe. Ya jelas kepenak nek semono. Ah, Bagong entuk mungso. Wah, tuli Rika ngomong mau ora wong Banyumas nyonge mesti kawit sore mau perang karo dewa wis ora gagas para dewa. Perang karo dewa ora gagas para dewa. Lu nyonge dialog maring kita. Rika. Bapakku ya saka Banyumas. Iya. Ibunya ya saka kana. Iya. Ya mon. Nang kene wis pirang tahun sih kok isih basa Jawa lan basa Banyumas isih apik kaya kowe. Nang kene ya wis 4 tahun, Pak. Tuli wis nikah durung. Arep lah ngesuk. Ngesuk arep nikah. Iya. Tuli dibatalno bae rasane. Ya betul. Arep rapi kok dibatalno ya arepe piye? Rika mengejar karir disin. Disin. Lah iya, kon iki nek dhisik iki disin kok dong guyu. Rika ngoyak karir disin bae, aja kesusu rabi kaya kowe. Arep rabi ora ya arep ngesuk-ngesuke mbok kapan, Pak? Maksude ora ngesuk-ngesuk ora. Oh, maksudnya isih suwe. Ya iyalah, kepriwe sih Rika lah kowe ora ngerti lah, Jan. Loh, Rika ngomongnya maring inyong kan mengko arep rabi ngesuk. Ngesuk iki yang ngesuk kuwi. Rika rabi aja kaya kowe aja kesusu lah. Isih enom aja kesusu rabi. Udah ngesuk kiye, ngesuke maning. Oh, kaya kowe. Kowe bolu. Tuli aja ngece maring inyong iki bahasa apa bae bisa. Bahasa Jawa Timur nyong ya bisa, bahasa Banyumas nyong ya bisa. Sing jeneng dalang ya kudu bisa menguasai bahasa dengan di papan. Tuli nek pentas ning Banyumas ya bahasa Banyumas kaya kowe. Jajal siki copalang atine apa? Nyong ora seneng jajan, nyong seneng serius. Ya nek arep serius dijajal disit. Aduh. Romo-romo dewaku. Wah, Rika ngomong ceplos-ceplos ya. Tanpa tedeng aling-aling kayak kowe. Nyong gemeter omongan Rika. Mosok kon jajal, terus nek ora dirabi ya Rika sih rugi. Terus nak suara Rika artinya apa sih? Gemericik. Oh, banyu. Iya. Kayak kowe. Banyu tuh liwat batu ya gemericik nek liwat talang ya lurus bae. Jonalah dalang ngomong apalah sok ngono. Lah, aja kaya kowe. Rika ateges. Ateges iki basa Jawa. Kowe nyong seneng di tengah-tengah nyong seneng. Di tengah laut. Hah? Di tengah laut gelem apa kowe? Ya aja sih lelep nyonge. Iya. Lelep nyonge ora bisa batang. Betang. Usung-usung terus. Junjunan, Pak. Ya Allah. Ini ngusung-usung.
Kayak nyonge krungune junjungan sih kayak junjunan gue kekasih pujaan hati artine kayak kowe kekasih jarane bahasa apa pinter kekasih pujaan kae hati anjir setan ora kan nyonge ora ngerti kayak kowe ya kudu diartekna sih Bagong ki wangun basa Banyumas ki ming dukai kaya kowe kayak kiye kayak gue anake kopak lah Jon apa anak akeh basane kayak kiye kena kayak gue kena kayak kiye kena ini nama jeneng kayak apa kayak kiye iya oh kayak kiye nek majena yeah. nek Banyumas kayak kowe oh dadi kayak kowe kabeh ora ono panganan liyane ora ono telo ora ono apa kayak kowe kabeh ya nyonge asing ngrungokake apa kalimat kayak kowe tuli ulah pundung tu disungkur sing bener sing kepriwe ulah pundung mun kasungkur oh ulah pundung mun kasungkur wah dalange budek ulah pundung mun kasungkur inyong lalong bulan ini pemain bal-balan inyong piye takon maring Rika sing bener ulah pundung tu disungkur apa ulah apa ulah pundung mun kasungkur sing bener sing kepriwe nyonge takon mun kasungkur mun kasungkur iya Sudah kapan-kapan Rika dolan nang Majendol ya Majendol ini omah inyong apa mau Majendol desane inyong Majendel omah inyong ki omah unyong jadi inyong sama inyong bertetangga apa ki suaranya ya apa ya dicano gelas inyong tukang ladeni melu-melu ngamuk ya lah iya sih kayak kowe kita tanggap nang Majenang ya kayak dia sih kudune mentu apa ya gue pak sama soto ya tuto mentu soto kayak gue pak anggar metu teh mentu teh oh terus nang Majengan nang Majenang kayak gue nih anak metune soto terus udah muni tuto iya anggar metu jeruk tucer kie ayo ada apa kowe kok nyonge ra wani sih terus bebah nyonge bebah oh dia tuli nafsi dan apik-apik secara Sunda Rika ora ngomong-ngomong maring nyong ora ngerti kaya gong nyong ora ngerti tuli ana sing apik kaya kowe lah Petruk ya meneng bae cangkeme malah nyangkem mak kiye nyong nyangkem-nyangkemnya Petruk ora nyangkem Rika oh iya tuli Petruk ya meneng bae terus dicak sing dinan bebek lah iya maring gilik kie iya apa kie terus dilanjutna apa bajing luncat ini bajing luar apik luwih apik Rika si Pak Rika ngomong apa kok luwih apik nek dijogeti kayak kowe ora lah joget bela nek dijogeti ya engko mbok panggungnya ambruk mok jadi Rika mok abot sebelah panggungnya mikir lah ora ki wis rada suda kayak bengi bobotnya wis rada suda iki kayak kisut sing kisut ngene dalange sing kandha sapa aja ngawur lah kuwi jempole kademen kisut jempol inyong isih kaya kiye ayo iki napa Gang ayo tuli Mbak Rido anu karo joget sithik-sithik ora apa-apa biar ben para nayaga para nayaga ngopong para penonton ben seneng ya tuli ayo mudun temenan tasnya aja dibuka kayak kowe
Mengko sikile nyemplung tas. Ayo. Penantane sik akeh banget. Aja kuwatir. Piye anang kene penantane wis sudah akeh. Ning anu apa jenenge kuwi terus? Streaming penonton sih kira-kira ya 6.000 wong. Iya, iya nipe lah wong ora nonton YouTube. Sing nonton ya sing ning omah. Rika nyindir ya aja nonton, Rika ditonton. Iya, Pak. Sida apa ora nggih, Pak? Sida. Selak adem kok. Sida. Mbok kisut. Sida. Ya guys. Alon-alon. Kini Rika isih kenyok kaya wis duwe anak loro ya. Lha Pak? Kaya isih perawan tapi isih kaya wis duwe anak loro sih. Gak dijajal si perawan apa ora? Wah, iki. Piye Gong meneng wae Gong? Engko nyomone si perawan Rika ora percaya. Percaya. 100% percaya. Iya. Aja kayak kowe sing apik lah. Mosok kaya iya. Urung maksud karo garape, Pak, beda-beda. Garape piye gamelan ya? Iya. Oh iya. Pimpira-pimpirane kan urung ngerti. Besok makan iki makan iki supaya gede. Ngesuk Rika melu latihan maring kanca-kanca kiye pada latihan ning omahe Nyong. Rika teka ya. Ya. Ya latihane Selasa Rika teka Setu. Latihannya ngerti Setu kok dalang ngetok ya. Ya kiye sih ya aja kaya kowe. Kowe mbolu. Heeh lah. Pokoke nek kanca-kanca wis ngisuk latihan Rika teka ning omahe Nyong latihan bareng-bareng maring kanca-kanca latihan bajing loncat. Kiye kanca-kanca ora mung bajing loncat tok kaya kowe. Ning garangan loncat ya bisa. Iya, Pak. Ya, pengapuran ya, kena urung ngerti garape sih. Ya, kiye ora mung cukup pangapura. Iya. Nang peraturanane warga laras klasik kiye, lamun nembang ora nganti rampung apa kleru kiye bayarannya dipotong. Potong 200. Ora apa-apa. Nyong njaluk bayarannya dalange baen. Maksudnya? Bayarannya nyong dipotong. Nyong njaluk bayarannya dalange baen. Dadi nyong njaluk bayarannya Rika, bayarannya nyong dijaluk Rika. Maksud lu? Wis lah ora usah bae, Pak. Ya wis apik. Dipotong ora apa-apa, kena nyong sing salah. Ya wis apik ora apa-apa. Ya wis bakal digula wentrak. Iya. Diupakara ya sing apik-apik. Ya, kesuwun. Sing wis apa jenenge kiye? Wis bisa apa kiye? Nyemplung aneng budaya Jawa. Iya. Ya dilestarikna, aja sembrana. Iya. Aja gampang kebelit maring lanangan. Iya. Pokoknya bebek lanangan orang. Maksudnya sinden sing apik kaya kowe kan akeh godane. Ya Gong ya. Ya kaya kowe. Iya. Akeh godane mula kudu sing ati-ati. Aja gampang kepilut marang tembung manis manuhara. Iya, iki mau jenenge bajing loncat. Wah, bajing loncate ngentekke setengah jam dhewe. Lah iya sih, soalnya kan ono kata-kata. Ono dialog. Iya. Aku seneng nek kira-kira kuwi sinden iki paling ora ya kudune saka Jawa Timur ono, saka Jawa Barat ono, saka ngendi-endi ono iki senenge iso bahasane werna-werna. Iya, ya harusnya kayak kowe. Aku tadi kowe omongnya kok terus cara Banyumas terus dong. Lah iya wis ngancing. Cangkeme Nyong. Ya sakaremu nek nganti kowe ketuntuk kaya ngono terus malah ngrekoso lho. Truk. Truk. Ya iki ala enak Jawa ngono. Kulonan ki nek muni truk dadi truk ngono. Basa Jawa basa keplak sirahe ping 3. Ngene ya, Truk. Ngono wis seneng aku rasa ngene dialog kanggo Banyumasan yo nek karo Sindento wae nek wis yo bali meneh. Aku seorang Bali itu. Ah iya. Ora apa-apa. Yo di cukupke. Waduh. Wis jam 3 e. Engko ndak lakone ora nyandak. Oh iya.
lakone dawa ya dawa engko Semar nandur jagung bareng soalé ayo ndak ora rampung lakon ayo diaturake le Petruk dikongkon bapak ya ndak matur bapak bakong kongkon bapak ya ndak matur bapak kaya aku ngono iku rak ming timun wungkok jaga imbuh wong dasare aku ya tanganku tekle sikilku becik ya gek sabdulita mel mono kawan anak-anakku nolo gareng Petruk Bagong wis komplit nggih Pak nggih napa Petruk piye kabare jumengklungen kaya ngenteni silming palwa gabus kumambanging watu hitam bareng kowe sowan aku weruh marang blegere anakku Petruk nalika semanten wang iki lho Bathara Guru dawuh kaliyan kula kinen ngentosi wonten alun repat kepanasan mboten kanthi kanyono-nyono rawuhing para dewa arep mrawasa kali kula kali Bagong nganti kula diwangi karo tiyang sepuh kula sapa renjange bapak riyin Begawan Solontara Gandharwa Raja Bali iya pancen wong tuamu wis dipunggahke derajate minangka ganeping para Jawata nggih ya bareng ngoten para dewa kawon terus Hyang Mikuru Narada dawuh kaliyan kula Petruk aja nganti kowe sak kejagung karo Hyang Mikuru Bathara Guru awit iki ana niat sing ora prayoga saka Hyang Mikuru Jatimurti mula kowe mulya merga nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel mongko Hyang Mikuru Jagat Girinata bakal rawuh ning Karang Kadempel merga saka penemune Hyang Mikuru Jatimurti apa sing dirindakake bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguasani sarta ngembari marang panguwasaning para dewa ngaten Pak dawuhipun Hyang Mikuru Narada manik moyo inggih Kakang Ismaya kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk ngene matur kelawan aku yen to Hyang Mikuru Bathara Guru ya isi Manik Maya bakale rawuh ning Karang Kadempel padha slamet Manik Maya pinayunganing kawidadan sowan kula Kakang Ismaya kula ngaturaken sembah kula kunjuk iya tak tampa eneng apa apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu apa kowe ngaturake apa sing wis ndaturake lumantar Petruk kantong bolong Kakang Ismaya sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika Kakang nanting bab apa menawi Kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata tuwin Kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten kayiwangan dipun ora arik dening Petruk menapa dene Bagong ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa bilih sekar lemper tangga jiwan sekar jambu dipun nirmala menika upamiya dawah sak mangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata teka Kakang Ismaya anggenipun sampun lampah dados titah swantah badhe nyuwun sekar pertangga jiwan dipun nirmala menika monggo suraos kados pundi sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasuraken derajating kadewatan sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasuraken dhateng kalendhanipun ingkang rayipun Manik Maya kanthi cara mekaten kula mboten narimakaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking kayiwangan menika mboten sagedipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep Kakang Ismaya lah kok tekan semono nggonmu mikir upama aku kuwi gelem dadi dewa upama aku gelem dadi Jawata ning kayangan mestine ora kowe sing dadi ratu ning kayangan mengeneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa pendak-pendak ngluputke aku niatku rak kepengin bangun desa
desa iki ado parane saka Kayuwangen. Aku malah to senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon. Aku kuwi rumangsane ming titah. Wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titising Ismaya, monggo aku ora rumangsa dadi titising dewa. Lehku dadi menungso ya tak lakoni kanthi ikhlas. Aku mung kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki isih eling karo kakangne apa ora. Ing akase aku ki mung nyilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Pelemper Tangga Jiwa lan kembang saka Jambu Dipa Nirmala. Monggo kembang kuwi ora saben-saben ming pisan nggone tukul ning bola bali merga Pelemper Tangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kuwi pangananing para dewa. Saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi daharaning para Jawata. Lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora, malah mbok arani sing werna-werna. Dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa, mbok anggap aku pengin dadi ratu ning Kahyangan. Wah, ora guru, ora Manikmaya. Najan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem, najan uripku ming sarwa sekeng. Aku wis kepenak. Nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten. Apa aku kleru? Apa aku luput? Yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan srana aku njaluk sekar Pelemper Tangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala. Apa aku kleru? Apa kuwi ngurangi kayamu? Apa kuwi ngurangi derajatmu? Apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing Kayuwangen? Lah nek kowe ndek pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk sekar Pertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala sing marai wibawamu asor. Ning merga gedhoanmu, merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi, kowe wong cetil, kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru. Asam dadakku kian gunung tanpa gunung. Niatmu piye? Kakang Ismaya aku mung kari manut. Apa pancen kudu taker marus mulang tatu? Wah. Lah kok kaya ngono ucapmu. Kowe karo aku ki sedulur lho. Kowe ki adikku. Yo najan derajate beda. Apa ora sawu diru ning atase ming perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama. Ora peduli. Kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi Nalindra. Sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing jana luka. Mula wektu dina iki ora gelem ngurungake kersaning Kakang Ismaya. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh setan alas kowe. Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru. Wah, lah kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale ngenangi ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Mau teklek. Wah, lah kowe Kiye apiye to kiye antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa didelok sisan to. Bathara Guru karo Semar nek Dedaya sapa? Nek Dedaya Semar kowe karo aku gleleng truk. Wis karepmu go. Ayo. Manikmaya, wonten dawuh pukulun Ismaya. Kula ing mestine sira kuwi tinemu werda. Nggih. Kita tinemu tuwa kudune bisa mepermu bal-baling kanepsun. Manikmaya, kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebrunget marang panyakra bawa ingkang mboya bener. Ismaya kuwi wis nrimo tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi ming kepengin wujuding sekar Pelemper Tangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala. Teka kita malah ndakwa kelawan Ismaya ingkang ora-ora. Sinenggusi Ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Manikmaya,
lamun duk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ing dadi nalindra ning Kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar Upawata Teja Mantri nanging gandeng kita ingkang satemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata wekasan kita adul-adul kawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal wekasane Semaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manikmaya waduh Dek ana cah cilik gleleng ya Tru kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki Semar ya ndodok nglumpruk Bathara Guru ya sedheku sapa to Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Wenang. Kelas piro? Kelas 2 dengkulmu. Kayak dewa. Masa? Kayak dewa. Iki suwes ora. Kok ngono iki dewa? Waduh ayo. Randana nek kae nyemelangi tenan Gong. Awan ndodok nang kene. Oh iya. Pasang nyuwara. Ora. Wah nyuwara ditenono kowe mah disotke. Bagong iki pancen setan ora. Dengkulmu ora. Nggih pukulun sedaya kalepatan kula Ki Agung Pangaksami. Paringna Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala aturna marang kadang kita Ismaya inggih pukulun kita bali marang Kayiwangan lamun kita ngiri godha kakepaning Semar aja takon dosa ulun ingkang bakal paring pidana kelawan jeneng kita inggih pukulun istirahaken dawuh Kakang Ismaya monggo aturi nampi Sekar menika guru aku njaluk ngapura nek ana luputku ya guru kula ingkang nyuwun pangapunten sasampunipun kula ngaturaken Sekar kula nyuwun pamit sing ati-ati Ismaya kula wonten dawuh nyata nadyan wujud drajating Panakawan nanging kita lantik panggraitane teka kita bisa weruh kan kahanan ingkang saknyatane nggih Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala iki krana uncating dewaning buga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang mapan lan cumandha ning Kayiwangan dina samengko wis kundur marang Praja Ngamarta mugi-mugi saged mandi ngendikanipun Hyang Pikulun asih prana Kakang Semar aku ingkang sowan matur nuwun Den Ndara Kunta Ndara Werkudara ya Semar iya Kakang Semar enten apa kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal bangun desa nggih apa pancen bener mengkono nggih leres malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat sranane apa Kyai Semar wujudipun Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Dipa Nirmala kuwi apa Kyai Semar niku sesingidanipun Hyang Pikulun Bathari Sri dewaning buga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa boten sami tanggap namung sakmangke sampun kondur wonten negari Ngamarta mengkono Kyai Semar nggih yen to pancen mengkono aku ngaturake panuring ing tanpa pepindhan Kyai Semar ya Petruk napa matur ngersanipun Bapak Semar iya sewu kapatan Diagung Pangaksami ora dadi ngopo amit ngaturaken tebah Siti Sekul bingung teling koron klopo apron tambah bilih wonten lepat kula inggih krungu jatuh sanipun Bapak Semar iya ga wis nalika semanten kula jagi wonten tapel wates ngendi Karangkadempel dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono Pak nang apa Petruk wonten buta ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara goleki sampeyan jarene ndi Semar
gerak-gerake sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka aja kaya bocah lah sapa Raden Janaka peranganing Pandhawa kowe sapa tega kala jajal werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu kok asline kaya udu buta to kan wong kudune tandung tang tang nundung tang tandung tang tang nundung tandung tok tang tak jreng tanda nek guntok kok ngene kok tang tang nundung tang tang nundung kok ora rampung-rampung kaya ora ngerti budaya kaya ora ngerti jem-jeman oh anjake Semar ora geger Pak Ndara Werkudara Janaka kalah Pak Ndara Janaka Ndara Werkudara kalah terus iki mungsuhe sapa butane gedhe banget ngamuk gulung-gulung kaya ngono sawah Tegal rusak kabeh wah oh demet ki turu to Bagong gugah bapane digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petro butane ndi kae lho tak deloke buta kae ora galak Ndara Werkudara dicokot Janaka dicokot ora galak iki kae mungsuhe Sinuwun Puntadewa terus Sinuwun Puntadewa kon nyembah buta kae kon pasrah pati urip mengko ora buta kae kalah apa iya Pak domongi kok bawi Bapak iya Petro piye ken perang sapa sampean aku ora iso perang Petro sampean mboten perang mung cukup lenggah terus buta niku ngamuk disembah aku nggih pun gawe selak adem banget iki ngene mak bus wonten wonten balung mak cekot-cekot bisa kasih gawe ayo ndak selak jenenge adem wong edan ora tak maju nggih